Dijabut ngono. Gandul ngene lho. Aku tangane iki lho ngene. Kita angkat juga ya. Kendone ya. Mau dicolake lho. Kita aja. Aja. Aku. Lah iso aja nang mus penggaweane. Para akeh iki nang Para aku ngomong. terus sing iki singgale dilebokno ngono. Para akeh tumpangane nang duwe. Terus iki dicobaake ngene dibokake. Terus iki terus sing iki dilebokake. Terus dikok terus wes iku aja iso ora ditaleni iki disobake terus kok akeh mene disitu tadi hati-hati hati-hati terus para akeh kok akeh tuh iki terus kok akeh tuh iki terus kok akeh tuh iki terus meneh koyo mau meneh kok akeh tuh iki ta iki dingenekno iki lho iki hati-hati kok akeh iku ya mono motor iso kowe ya dilebokake iki diko dilebokake itu aja tuku nang ta iki iki diko lho keliru kan lebokane ku ndi iki lho ngene iki diko iki terus diko tengah iki ya iki diko cilikku hati-hati terus iki dilebokake iki diko dileboni iki nah jembat ngene dijembat iki ngene lebokake mono meneh diko tak pucuk iki diko ta biji kok ta pucuk jonggolake nah wis hati-hati wes aja dibakar terus iki dibokake iki dibokake iki dijendat nah sabukane ngene iki sabukane ngene hati-hati ta kok bareng wes iki dijendat dibokake ngene nah dadi 4
Mas ya kita ngomong bolak-balik kok. Mikir apa? Yaitu akan menjadi. Ih, tanganku gitu. Wah, nambah aku dua raya sudah kok. Telur apa? Dua raya kok. Ini sih bisa. Nah, Wes. Udah. Tak ikut kencengi, sing ikut kencengi. nah, jadi kita ini Wes. masih sedikit kan enggak? Nah, Terus mau pucuk ya, aku mau pucuk mau. dikira iki Malah aku sih kok warai. iki. Oh, jadi pasangan bareng jadi emosi tuh. Mau tak warai dijabut Dijabut. dijabut. Dulu ini.